dan juga hadir Yosoni Andi Sorsisto, Mas Agus Kaji, yang juga anak selamat yang dari Balakarno Karanggunan, dan juga ibu bapak-bapak yang Dari Adik Sedoyo, khususipun Margo Sotong Sing Sedoyo ingkang kula satya. Awas, awas, Hati-hati guys. Waduh, alon-alon ya. Iya Kang Selamat. Iya itu Kang Selamat. Matur suwun sangat dumateng keluarga besar saking Bapak Isa Sinotomo kalian Ibu Yani ingkang sampun nimbali kula lajeng kanca rombongan, kula lajeng kanca rombongan nuwun pangapunten ingkang kathah ngucapaken matur sembah nuwun dhateng kula lan sedaya kanca rombongan. Mohon maaf dan kata-katipun burung irian Mabul Rauke cukup sekian semakin tambah oke Sido Asih makin jaya Sentosa. Sentosa goreng duduk santen kang goreng nyuwun pangapunten wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Halo guys. Yo, balenin ayo, piye ngomong apa? Mantap hari ini. Oke, siap. Sing digawe sapa? Pak, Pas. Ayo nek ora pasas orang ini toh. Oke.